Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wasani. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi kang nomor loro. Iku annahu sak temene saum iku qahrun penyerang li'atuwillahi maring musuhi Allah azza wa jal. Fa inna wasilata syaitani krana sak temene lantarane setan la'anahu muga-muga nglaknat ing setan sapa Allah. Inna wasilatah iku asyahwatu kademenane nafsu. Wa inna ma taqwa angin mestine kuat. Apa asyahwatu pira-pira kademenane nafsu bil akli kelawan mangan wasyarbilan ngombe walidzalika lan krana arae kaunu syahwat wasilatan lisyaiton candolane nang inna wasilatas syaiton ila akhirih. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna syaitana satemene setan iku la yajri yaktine lumaku sapa setan min ibni Adam saking anak turune Nabi Adam majrad dami ing dalem nggon lumakune getih. Fadayiku mongko ngrupekna sapa sira kabeh majariyahu ing pira-pira nggon lumakune setan oleh ngrupekna biljui kelawan luwe walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono tadyik qala dawuh sapa Kanjeng Nabi li Aisyah maring Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dawimi ing dawuh dawimi maknane dawimi nglanggengna sapa sira wadon qur'aba bil jannati ing ndodhok lawangane swarga. Qalat matur sapa Aisyah bimadza kelawan punapa Kanjeng Nabi? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil ju'i kelawan luwe. Pun. Ini kan termasuk keistimewaan puasa. Yang pertama bahwasanya puasa itu amal yang enggak tampak. Yang tahu hanya pelaku dan juga Allah Ta'ala. Berbeda dengan ibadah-ibadah yang lain. Nah, alasan yang kedua, kenapa kok puasa ini menjadi istimewa? Karena puasa itu menjadi penolak terhadap musuhnya Allah, yakni setan. Kenapa? Karena cara setan atau setan menggoda manusia ini melalui perantara syahwat. Entah itu syahwat makan, syahwat minum, syahwat jima dan lain sebagainya. Lah, padahal syahwat, keinginan nafsu ini bisa kuat ketika dituruti. Pengen mangan ya mangan, pengen ngombe, pengen jima ya jima. Lah, di sini karena bisa menghambat salah satu jalan setan, maka puasa menjadi istimewa. Kanjeng Nabi dawuh, inna syaitana la yajri min ibni Adam majrad dam. Jadi bahwasanya setan itu berjalan menyusuri kampean. Bahwasanya setan ini menggoda manusia. Dia berjalannya itu seperti halnya berjalan di dalam darah. Dalam arti apa? Sangat samar. Setan yang kalau menggoda manusia itu samar banget. Nah, makanya fadayyikum majariyahu bilju. Maka jalan-jalan setan untuk menggoda manusia ini sempitkan dengan cara lapar. Jadi karena lapar ini termasuk mengecilkan syahwat, maka ya dikecilkan dengan cara lapar. Nah, di lain kesempatan Kanjeng Nabi dawuh kepada Sayyidah Aisyah, wahai Aisyah, dawimi qur'aba bil jannah. Wahai Aisyah, terus meneruslah dodok itu mengetuk pintu surga. Nah, Sayyidah Aisyah terus tanglet. Lah, carane pripun Nabi? Bagaimana cara mengetuk pintu surga? Dawuhe Kanjeng Nabi, cara mengetuk pintu surga itu dengan lapar. Dalam arti ya sing akeh posone. Wasatatilan bakal tumeka apa fadhailul ju'i pira-pira kautamaane luwe fi babi syarahit ta'ami ing dalem bab kang nerangake dremba ing panganan wa ilajihi lan nambani ing syarahit ta'am min rubu'il muhlikati hale tetep setengah saking seprapati kitab Ihya kang nerangake pira-pira perkara kang rusak.
Falamma kana mongko semangsane ono apa as-saumu poso alal khususi ing atase wong khusus iku qom'an nolak li syaitani maring setan wasaddan lan kang buntoni lima salikihi maring pira-pira nggon lumakune setan watadjikon lan kang rupekake lima jarihi maring pira-pira nggon lumakune setan istahaqqa mongko ngehaki apa saum at-takhsisa ing den tertentokake binisbati kelawan den bangsake ilallahi azza wajal maring Allah azza wajal fa fi qam'i aduwillahi mongko iku ing dalem nolak ing musuhe Allah nusratun utawi nulung lillahi maring Allah subhanahu wa nusratullahi lan utawi oleh nulungi Allah iku mauqufun den kandhekake ala nusrati ing atase nulungi lahu maring Allah. Qala dawu sapa Allah taala intan suruhullaha yang surkum wa yusabbit aqdamakum intan suruhu lamun nulungi sapa sira kabeh Allah ing Allah yang surkum mongko bakal nulungi sapa Allah ing sira kabeh wa yusabbit lan bakal netepake sapa Allah aqdamakum ing pira-pira dalamaan sira kabeh fal bidayatu mongko utawi ngawiti bil juhdi kelawan kangelan iku minal abdi saking kawula wal jazaa'u lan utawi piwales bil hidayati kelawan paring pitutuh iku minallahi azza wajal saking Allah azza wajal walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono fal bidayah bil juhdi minal abdi ila akhirih qala dawu sapa Allah taala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana walladzina utawi wong akeh jahadu kang nemen-nemeni ibadah sapa alladzi fina ing dalem dalan ingsun ya iku lanahdiyannahum yektine bakal nuduhake temen sapa ingsun ing alladzina iku lanahdiyannahum yektine bakal nuduhake temen sapa ingsun ing alladzina nuduhake subulana ing pira-pira dalan ingsun pun. Jadi karena keistimewaan puasa ini menjadi penolak setan serta menutup jalan-jalan yang digunakan setan untuk menggoda kita, yakni melalui syahwat, ya otomatis puasa ini menjadi khusus ketika dinisbatkan kepada Allah atau menjadi istimewa ketika dinisbatkan kepada Allah. Kenapa? Karena dengan kita menolak musuh Allah itu termasuk menolong Allah. Nah, bukan berarti kita bisa menolong Allah loh ya. Allah nggak butuh pertolongan kita. Yang dimaksud itu kita akan berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nah, nanti Allah akan membalas sesuai dengan usaha kita mendekat kepadanya. Makanya dalam ayat intan suruhullah yang surkum wa yusabbit aqdamakum. Ketika kalian menolong Allah, dalam arti bergerak untuk mendekat kepada Allah, maka Allah akan membalas kalian dan akan menetapkan kaki-kaki kalian. Maksudnya apa ya? Fal bidayah bil judhi minal abdi. Di permulaan ya seorang hamba kaya awak dhewe ini, itu ya kangelan dhisik. Kesulitan dulu untuk beribadah. Nah, nanti ketika kita sudah kesulitan merasa juhdi itu berarti kita berusaha maksimal untuk ibadah. Nah, nanti jaza atau balasan diberikan Allah melalui hidayah. Sesuai dengan dawuh Allah, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang berusaha dengan keras di dalam jalan kami, dalam arti ya dalam jalan Allah, kita berusaha keras untuk ibadah mendekat kepada Allah, maka akan mendapatkan hidayah oleh Allah di dalam agama Allah. Qala dawuh wa qala lan dawuh sapa Allah taala innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Innallaha satamni Allah iku la yughayyiru ora ngawahi sapa Allah. Iku la yughayyiru ora ngawahi sapa Allah ma ing barang biqaumin kang tetep ing dalem kaum hatta yughayyiru hingga ngawahi sapa kaum ma ing barang
bi anfusihim kang tetep ing dalem pira-pira awak dhewe ne kaum. Wa innamat taghyiru lan angin pestine utawi ngowahi. Wa innamat taghyiru angin pestine utawi ngowahi iku bikasri syahawati kelawan mecah pira-pira kademenane nafsu. Fa iya mongko utawi syahawat iku marta'us syayatini nggon enak-enakane pira-pira setan. Wa mar'ahum lan nggon mangone syayatin, wa mar'ahum lan nggon mangone syayatin. Famadamat mongko ing dalem selagine langgeng apa syahawat. Famadamat mongko ing dalem selagine langgeng apa syahawat iku mukhsibatan kang subur. Iku mukhsibatan kang subur lam yang kotik mongko ora kapegot apa tarot duduhum oleh miter-miter syayatin. Wa madamulan ing dalam selagine langgeng sapa syayatin. Wa madamulan ing dalam selagine langgeng sapa syayatin iku ya tarot daduna miter-miter sapa syayatin lam yang kasyif mongko ora dadi kabuka lil abdi kedue kawula apa jalallahi sifat agunge Allah subhanahu. Wa kana lan ana sapa abad iku mahjuban kang kinalingan an liqaihi saking tetemu ing Allah. Pun. Terus dalam ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak merubah suatu hal yang ada dalam kaum hingga kaum tersebut merubahnya sendiri. Nah, ini dikomentari oleh Imam Ghazali bahwasanya perubahan ini, perubahan suatu kaum itu dengan cara bikasri syahwat, dengan meremukkan syahwat-syahwat. Kenapa? Karena syahwat itu marta'us syayatin wa mar'ahum. Syahwat yang dimiliki oleh manusia itu merupakan tempat setan enak-enakan dan juga tempat mar'a. Mar'a itu nggon angon. Nah, jadi ya ladang setan. Lah, ladang ini kok subur, ya berarti ya setan akan berulang kali kembali ke situ. Nah, ketika setan sudah berulang kali ke situ, ya berarti seseorang ini nggak akan bisa menangkap keagungan Allah dan akan termahjub, tertutupi saat dari bertemu Allah. Maqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, laula anna syayatina lamun toh sak temene pira-pira setan iku yahumuna ngepung sapa syayatin ala qulubi bani adam. Tak baleni ya. Maqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, laula anna syayatina lamun toh ora ana sak temene pira-pira setan iku yahumuna padha ngepung sapa syayatin ala qulubi bani adam ing atase pira-pira atine pira-pira anak turune Nabi Adam ya lanadharu mongko yekti ningali sapa bani Adam ila malakutis samawati maring pira-pira keraton samare langit. Famin hadzal wajhi mongko iku mongko saking ikilah wajah. Famin hadzal wajhi mongko saking ikilah wajah sora dadi apa asamu poso iku babal ibadati lawangane ibadah wasara lan dadi apa saum iku junnatan tameng. Pun Kanjeng Nabi dawuh bahwasanya kok seumpama setan ini tidak mengelilingi hati anak Adam, hati manusia, maka manusia-manusia akan bisa melihat kerajaan langit. Nah, inilah yang menjadi alasan kenapa puasa itu merupakan pintu daripada ibadah dan menjadi tameng. Ketika hati ini kok dikelilingi setan kan nggak bisa melihat kerajaan langit. Tapi ketika setan ini kita tolak, kita memiliki tameng untuk menolak setan, maka otomatis kita akan selangkah maju untuk bisa melihat malakutis samawat, kerajaan langit. Wa idza azumat lan nalikane agung apa fadilatahu kautamaane saum ila hadzal haddi maring ikilah wates ya fala budda mongko ora kena ora min bayani syurutihi saking mertelakake pira-pira syarate saum adzahirati kang pertelo apa syurut wal batinati lan kang batin bizikri arkanihi kelawan nutur ing pira-pira rukune saum wa sunanihi lan pira-pira sunnahe saum wa syurutihi lan pira-pira syarate saum al batinati kang batin wa nubayyinu lan bakal mertelakake sapa ingsun zalika ing mengkono-mengkono syurut ila akhirih
bisalasati fusulin kelawan teru piro-piro fasal. Al faslul awal ilahuna wallahu alam bisawab.